Yo yang joget request dari Papua dipersilakan 1001. Spesial keluarga Papua. Ya request saking Papua tar dilaras lumantar YouTube pun Wahyu video syuting saking dalemipun Mas Endra Purnama saking Ladan Karangturi Padas Tanan Sragen. Persiapan mangke Mas Tugi saking Solo. Persiapan Mas Tugi. Mas Gogon wonten ing Tugun Jumantono sugeng miyarsakaken. Rino Mater. Ya, boleh diputur agak belik. Yo.
nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa taun nono windonono tak enteni ning pucuking tresno ngalung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae nangis sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa taun nono windonono tak enteni ning pucuking tresno belum nangka bebasane mung katon katon sliramu wae niku nek Pak Lurah kali Pak Dewan Hanjus nek kon nyanyi mboten niku sagete pengajian ngaji. Oh, ngoten. Kalih nyawer niku utama.
Alhamdulillah pokoknya wakilin jenengan. Nggih, wakile kula terus mboten napa-napa. Mriku sing nyawer. Nggih. Matur nuwun Pak Anjus. Sawerane turut. Nggih, matur sembah nuwun. Yo. Aja lali pawelingku. Uga manungkas janji-janjimu. Aku kang setya satu tak anteni nganti matur suwun. saelingmu. Matur sembah nuwun. Ya, jumpa lagi ya Mas ya. Spesial kagem Pak Jangkung. Ati lho. Hatiku rumangsa lega dening lakon catur netra ngilangke rasa tresna atmung tahan adil. Kurang luwih telung taun anggonku nan sangalamun saben ing wanci bangun wis mantep ora getun. Mesemu wong manis aja wis nyedak olengku oyong nyedak olengku aja ragu-ragu prasasat ketipan daru. Saiki wis kapatok dadi rujak mandok mantap ngilangke rasa jemu ati lega wis ketemu. Alah sogok. Hatiku rumangsa lega dening lakon catur netra kang pindha setya hamung tansah adil linduran. Kurang luwih telung taun anggonku nan sangalamun saben ing wanci bangun wis mantep ora ketun. Mesemu wong manis aja wis
dadi usada lara wuyung nyedak lungguhku aja ragu-ragu prasasat ketiban daru. Saiki wis kepathok dadi rujuk Ngilangke rasa jemu hati lega wis ketemu. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun hamung tansah kadulu wawayanganmu doni mas wong ayu. Apa teko sironi masih dreng ing janji misahke kaya tresnan jati lamun mangkono piye katresnanku piye katresnanku. Sumangga ditelaske Bal Iri. Nggih Kang Mas. Mongko Kang Mas katresnanku bebasane kan bisa tinuku. Junduk lan prasetyaku tak korbanake jiwa lan ragaku. Indonesia matur suwun PMJ Bokatur matur suwun. Matur sembah nuwun.
glorok wong wiwit wingi awan teko mau bengi iki jan ra umum kaya mukok bareng Lah kabeh. nggih to. Jane aku ya wis emoh lah dipeksa karo kanca-kanca kepepet ya piye neh. Ora apa-apa, Mas. Asline aku wis madhep ngulon bangsane wis emoh. Pancing dit sak juta meso kenggoh neh. Lho iya no. Duit tok. Liringing netra kang wening amung tansah tak lalekke nanging terus eling nanging terus Sana babuntan pamane sekar aja kongsi layu kanggo cecodokmu aduh Kang Mas mesti Sinarengan Iya. kadang-kadang paguyuban karawitan jangkep Tardi Laras yang dipun pangarsani dengan Bapak Tardi Buswanto Swan motor yang dukuh Karangturi Desa Padas wonten dalem Mas Juwadi ugi saesteng manggen datang sumber penggalih Swanipun Tardi Laras jangkep iya masuk lam mingut jiwane yen anggeget lade kan jinjet alise sakselah bapane lencer kuning nang samake sinawang yen jiwat pamikiran kuat kaya arep nekat suwe tamat prasasat anggayo Siman iya yen tengah bengi pangrasaku kaya wis manding aduh wong kuning liringing netra kang wening amung tansah tak lalekke nanging terus eling nanging terus Riri wis tuwer ya laris men ya. Alhamdulillah ya Mas ya pengastune jenengan. Angger tak jawab kok pun kebak Mas. Ndang sok kapan neh? Ingin nang candi wis kebak jare. Ndang sok kapan neh ya Nah, Mas? terus tanggal 8 neng Kenteng Klupuh jare wis kebak, tanggal 9 neng Ceperan jare wis kebak. Tanggal 8 wulan derek niku. Lah iya. Niku lho, Pak. Gak iso to kandhani. Derek nandi Bang Ju. Nggih. Derek izin Bu Wanti sing tanggal 8 sing ten Kenteng Klupuh ngrombo. Nggih Mas. Donga Kula panjenengan mugi ten lancar. Jatiwoso, Mas. Lah nggih. Kula tak melu niki nggih, Bu. Milendi. Milendi ndang ditanteng pisan. Mengko Bang, wani aku. Nek melu aku tak sudo 500. Mandara. Nek melu Bupati ku diundaki 300. Oh iya ya melu Bu Wanti wae. Ya. Wakasana papuntanku umpamane sekar aja
kongsi layu kanggo jejodakmu aduh Kang Mas mesti aku matur nuwun jeneng Nah kok Pakde kok matur nuwun. jenang gula. Mas Mawan monggo. Sogo, sogo. keri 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 jeneng kula kowe aja lali marang aku iki cahayu nalikane nandang susah Tak foto tak judoke bojomu. sapa sing ngancani aku tetap tresno lan tetap setia ya Kang Mas dereng nate gawe kila lan gawe kuciwa ning saiki bareng mukti kowe kok njur malah lali marang aku sithik-sithik kowe nesu terus ngajak padu ya ngono aja ngono pancen ra kelingan sepene dik biyen ya Kang Mas kowe janji bunga susah padha Mas Wito DKP wonten ing jedak pabrik. Mas Pendat sopir wonten ing Sukorejo didangetaken. Pak Harto jualane sepatu wonten ing Pasar Mur Mbak Ut. Pak Kris go tumpang. Iki jurangane Brambang nyanyi jenang Gulotar dilaras. jeneng kula kowe aja lali marang aku iki cahayu nalikane nandang susah sapa sing ngancani Padol-dol tembelengan. aku tetap tresno lan tetap setia ya Kang Mas dereng nate gawe gila gawe kuciwa ning saiki bareng mukti kowe
jujur goyang sikit. malah lali marang aku sidik-sidik kowe nesu terus ngejak padu ya ngono aja ngono apa kowe pancen ra kelingan jamane ndek biyen Tony Mas kowe janji bunga susah padha dilakoni lajengaken udan kangen kagem Mas Doni mboten katlomen Pak Madio Mas Ni Pak D disengguyu nganggen kula mandhep BPD mugi lancar Pak D. Wes pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane antu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku yo wong ayu ya bali kanggo nambah nikahan ning ati najan sakedheping netra ati lega dakalan totombo Jian elok tar dilaras. Rasa. Yo Mbak Riri. Ayo yo. Yo Dek joget Dek. Wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngantu-antu nggonku nunggu nganti putih kabeh rambutku Pak Suyono tinggal joget gak apa-apa.
nadyan sakedheping netra ati legori moga antuk tamba walah ora umum sing juget susukan ya Ri ngantek sumuk ya Ri alah sing penting tamune kaya dalan ora wis masukin nganti kegawa ing impi gawang-gawang sliramu sing teko apike nanging ati dadi gelo tak goleki sliramu ra ono Sinerangan Paduan Krawitan Jawi Jangkep Tardi Laras saking Ceperan Sambirjo Sragen wontenipun Bapak Endra Purnama Jangkung Pak D Jangkung sopir mapan wonten ing Karang Turi Padas Tanen Sragen Dimas Parmin ya karo joget solo iya wis pirang taun lawase ana kene ngenteni tekane ngantu-antu gonku nunggu nganti putih kabeh rambutku masuk ri alon-alon rasa ati ayo yo kaya suwe saya penak tenan jan Tardi Laras nalor ngidul dadi bingung kenapa nih mendem kangen beleh-beleh ra iso dibendung ayo mas wong ayu enggal bali kanggo nambah kangen ning ati nadyan sakedheping netra ati lega moga antuk tamba penak ya Ri penak era umum iki sing mare penak isone-isone iso apa alah nganti keder iki son bintang koro son apa Mas mbuke nganti seger Ri dalem iki eneng ore-orean oh nggih matane piye oh iya matane piye tak wah macane oh matane piye request Heeh. lagu dari Papua Heeh. 1001 Siji. ya nggih diaturke mangki ya iki urung mateng Ri cek ijo Ri lho iki Wah, iki malah kematengen iki malah hah Mas oh cek ijo oh ya wis heeh gak masalah nganti kegawa mimpi gawang-gawang sliramu sing teko nanging ati dadi gelo tak goleki sliramu ra ono ya
Imbang ana katresnanku. Imbang ana katresnanku. Imbang ana katresnanku. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah katulung wewayanganmu duh mas wong ayu. Destroying janji misane katresnan jati amung mengkono piye pancesanmu piye pancesanmu Wahyu video syuting gambare bening regane miring. Saben dina mung ngalamun jroning sepi samun amung tansah katulung wewayanganmu duh mas wong ayu. Citra janji Bintang Papua Sound System misane katresnan jati amung mengkono piye katresnanmu piye katresnanmu. Yeah.